Larung kok kayak kopi tau, Dek. Orang ngerti wong sibuk apa? Gawe gini sih lo dilut. Gawe dhewe ngapa lo? Alah, ndang dilut lo. Ya wis dilar iki gambalan. Lho, lah malah penendi? Aku larek pasar ndikik gula kopi ya entek, bumbon entek. Ya alah, wong ngapain ngopi ribet amat jan. Ya wong ora enek kok emang arek ngopi ambek apa? Enggak yo duit. Hah? Sakmene iki ora cukup butuh gula kopi karena kabeh. Ya alah, alah. Ke pasar berarti. Iyalah. Ngopi ini nanti balik pasar. Iya. Ya alah, alah. Ya aku titip tukang gethuk ya. Aku Pak, heeh. Tuh dhuwure tuh parutan klopo. Ya. Jo siswi. Apa ngopi yang datang dari pasar dhisik, jan. Si enak ora ya bakul gedhuke. Wis awan meneh. Wis iki. Njaluk gedhuke sih. Dua sih Pak. Iki channel? Bandung. Belakang kan? Ayo silakan yang belum punya ayo. Ya. Boleh masih ada 2 lagi ayo. Iya, Mbak. Kasih ya. Ya. Boleh Bisa, lihat sayuran dikit. Tapi sayurannya apa? Yogurt kacang, terong. Tak boleh ndak sampai ceker wae lah. Wes lah. Mana ya? Wes. Gedhuke wis oleh, sayuran oleh. Wes lah tak balik sik. Wis balik. Wes, Nek pesananku. nek iki. Nya. Lah apa iki, Dek? Ya gethok ambek parutan klopo to. Berarti kene klopo parutane iki. Lah mau pesane apa? Ya gethok ambek parutan klopo ya iki. Dek, maksudku ki klopo parutan lho, Dek. Itu parutan klopo. Mangan iki belar kabeh cangkem iki. Alah, pangan ngono wae lah. Renek klopo parutane berarti. Enggak, kuat masak. Malah Dek maksudku klopo parutan, parutan klopo. Mangan parutan klopo yo. Yo tos kabeh cangkem iso-iso.